ciptaing para dewa kang kasangga angkasa. Bebasan 100 tang antuk kalih, 1000 tang antuk sedasa. Rep sirep sigem permaneng datanono obah, walang kumlisik silire barat Naruto. Mbok bilih punika berbawane sang Atmaja lan para taruna. Anggenipun badhe nglaksani suguh sesaji. Sampun kapiyarsa ing tengahing glanggang maneka warna. Uga rampen sesaji pinangka tinggalaning para leluhur ing tanah Jawa. Swasana lan kahanane tengahing glanggang tansaya endah. Anane kukuse dupa kemelun kang arung gandane kadya sekaring gadung. Sautawis sang bapa jumangkah lumampah mijil sakang sanggar paes. Kairing dening para taruna uga pangombyong liyane. Lumampah tumuju mring tengahing glanggang banjur lungguh sila tumpah. Ngadhep kiblat memuji mring Gusti kang murbeng dumadi. Kalamun cinandra lan sinawang kadya para brahmana lan para resi kang lagi semedi ing jroning sanggar pamujan. Bebasan dipun wastani netra batin, netra ati. Amung siji kang ana, yaiku mring merganing Gusti kang murbeng dumadi. Sesanti memuji migya tansah den paringana gangsar lancar sugeng rahayu widodо. Lelampahan seni bantengan sakmangke ngantos paripurna. Mugi rodatan wonten samubarang kawis kang badhe sandung srimpet lan bisa kalis sakataing lir ing sampikala. Sang saya dalu araras kang lintang abyor kang gumedhap lan wancine saya wengi. Sampun cekap anggone ngrakit tata sesaji nyuwun kridhane Gusti kajaba uga rampen saji kang samadya. Jangkepe piranti lampahe jaranan lan bantengan sakmangke uga sampun dipun seranani. Sang bapa lan taruna pakepalan gumerengkat ngadeg lengser saking glanggang mertandani atur panglipur seni tari bakal kawiwiti. Suradira Jaya Wijayanti bisa lebur dening pangestu lan pangastuti. Allahumma sholli ala Muhammad. Para tunai
Allahumma sholli ala Muhammad.